Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif fadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalar kabu fiha bismillahi bahriha wa mursaha. Inna rabbi laghafurur rahim. Wakola ngendika sapa Nabi Nuh. Ae tegese Nuhu Nabi Nuh ngalaihi sholatu wassalam. Le ngendika liman keduwe wong mangahu kang iku sartane Nabi Nuh. Bayane minal mukminina saking wong-wong mukmin. Ngendikane irkabu padha nunggango sapa sira kabeh fiha ing dalem prau. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Ae tegese irkabu padha nunggango sapa sira kabeh fisafinati ing dalem prau. Zakirina hale wong kang padha eling, wong kang padha zikir utawa eling ismallahi ing asmane Allah. Majriha iya nggon lumakune prau wa mursaha lan nggon napa jenenge ya padha lan nggon padha lumakune nggon mlaku karo nggon mandeke nggon berlabuhe nggon mlaku karo nggon berlabuhe. Nggon mlaku karo nggon mandeke engko. Ae tegese wakta jariha iki, wakta jariha ing dalem wektu lumakune prau. Majriha niku
ing dalem wektu prau mlaku karena digawa angin. Ora nganggo mesin, biyen ora ana mesin. Ora ana baling-baling. Nah, paling ya wis mung digawa ombang-ambinge banyu niku karo angin. Wa irsa iha lan nggon mandeke prau iki engko mandeke nendi ngono jan sing gawa Gusti Allah. Iki butuh iki ming slamet saka banyu niku. Lila den ngendikake kana ana sapa Nuhu Nabi Nuh alaihi salam. Ana iku iza aroda tetkalane ngarepake utawa ngersakake sapa Nabi Nuh ayat jeri yen to nglakokake sapa Nabi Nuh ha ing prau. Muni mboten sing muni to? Si speakere muni ra sik kula nek. Masalah iki krungu kula iki ketoke anu je sing muni-muni iki kudu speakere je. Krungu kula iki krungu kula paling sing kleru kuping kula paling. Lah wingi esuk muni laporan ramuni. Wingi esuk ngantek ra krungu kabeh. Mula sakniki kula takokke kok kula iki krungu muni-muni ngono lho masalah. Kana ana sapa Nuh Nabi Nuh alaihi salam ana iku iza aroda tetkalane ngersakake sapa Nabi Nuh ayat jeri yen to nglakokake sapa Nabi Nuh ha ing prau. Yaqulu mongko maca sapa Nabi Nuh maca bismillahi. Bismillahi. Maca angger kepengin prau niku mlaku. Ada satu pengendikan, satu sejarah, setiap Nabi Nuh niku ngersakake prau niki pengen mlaku, ming cukup maca bismillah. Fatajri mongko mlaku apa prau. Bismillah ngono mlaku kok ya. Wa iza arada lan tetkalane ngersakake sapa Nabi Nuh ayarsi yen to mandheg ngendheg sapa Nabi Nuh ha ing prau yaqulu mongko maca sapa Nabi Nuh maca bismillahi fatarsu mongko mandheg. Inna rabbi sak temene utawi pangeran ingsun iku la ghafurun yakti zat sing akeh ngapurane rahimun tur zat sing akeh welase. Ae tegese laula maghfiratuhu ta'ala lamun ora ana utawi maghfirahe Gusti Allah taala lamun ora ana pengampunane Gusti Allah taala wa rahmatuhu lan ora ana rahmate Allah iyakum ing sira kabeh laman aja yekti ora bakal padha utawa yekti ora bakal nyelametake sapa Gusti Allah kum ing sira kabeh li anakum krana sak temene utawi sira kabeh iku latan fakuna. Ora padha gampangane ora padha semingkir. Ora padha ngati-ati ngan anwangi zalati saking werna-wernane jeglongan. Bahasane kula kula adaptasikan. Werna-wernane jeglongan iki nek bahasa kita ora ana jeglongan iki.
nek bahasane kita sering gejeglong ngono. Zalah niku kan tiba. Sinonime jeglong. Ya tetep penak sing ngrungokke ngene iki menyesuaikan tafsir iki angel lho. Menyesuaikan tafsir iki angel ya. Dipasno sing kira-kira ning kuping penak ngono kuwi. Oh, mbiah-mbiah. Ora gampang. Mbok sing nyemak kuwi jane batin kok anu kaya penak ya. Menu ngrungokke jedan. Mikir sing ngene. Gila sejarah sing keduaden benar-benar satu keajaiban sing murni sekali. Allah niku memberi rahmat terhadap Nabi Nuh karo wong-wong sing do nderek. Saat wis kaya gedhe banyune Nabi Nuh niku ngendika karo penderek utawa karo sing do iman marang Nabi Nuh. Wong 80 niku wau. Wong sing melu ya ming wong-wong 80 ya. Wis ayo kowe do munggah ning prau iki engko ndak selak kerem munggah. Do nunggang. Aja lali maca bismillah, munggah. Bismillah. Bismillah mlayu karena banjir niku terus bismillah ngono. Ora kok Allahu Akbar ora. Ora kuwi rak supporter bal. Allahu Akbar. Iki bismillah. Do munggah eling nek niki pitulungane Allah. Do eling nek iki pitulungane Allah bahasa Jawane ngono. Gembrutuk niku wong 80 kok ya. Lawang telu iki mengo sing tengah ya dilalahi dileboni unta bleng loro. Lanang wedok sapi bleng loro, wedhus bleng loro, biri-biri bleng loro. Pokoke sawo loro. Kewan raja kaya iki ya kewan sing apik-apik sing kulina dingu karo menungsa ngono lho. Sing anu ya, sing halal nek iki nek sing ora kok nggih. Sing madharat iki ora kok ya. Ya ana ning ora melu mlebu. Celenge asune ora mlebu kok. Ora manfaati to niku ora mlebu kok. Arep asu dingu kae tetep ora mlebu. Arep dingu lho lemune apik ora iso mlebu katut iki ora iso. Mbok asune sapa ngono ora iso kok. Ora iso mlebu kok. Ya mboten iki nerangke keterangane kok ya Mas. Aku ora mung memperjelas sing usul celeng niku wau. Wong cetha ning agama itu ket biyen tekan seprene babi celeng asu iki haram. Nek dipangan haram, nek kok dinggo perlindungan wae ora apa-apa. Ning nek dikonsumsi rak haram. Dikonsumsi haram. Mula ya unta, wedhus, sapi. Kaya model kae kebu ning modele kaya sing padang pasir nika iku mlebu bison. Do zikir marang Gusti Allah ki ya do zikir. Makane zikir ki sing dimaksud zikir ten iki zakirina ismallah, eling marang asmane Gusti Allah. Ora kok ming lambene ndemimil ning awake kosong. Kuwi rak jenenge maca. Ndemimil awake kosong niku jenenge maca. Nek niki iki ora ketok maca ning ten iki penuh dengan kesadaran.
Allah iki tek sing mitulungi Allah. Nek ora ditulungi Allah ora mungkin suasana kaya ngene kejaden. Wong cetha adoh saka kali, adoh saka segara kok ana banyu bah dadi air bah kaya kan. Endi lalae yo malah sing ngelingke iki bojone sih. Banyu teko gek do melu Nabi Nuh kono ngono sih malah bojone gek do melu Nabi Nuh kono. Iki nek ra dobahke Allah ora mungkin iki pancen wis keklaim nek iki bojo wadon sing cilaka. Wono sing lanang wedok iki ora seneng karo Nabi Nuh, keluarga sing ora seneng karo Nabi Nuh. Ngono kuwi ajak-ajak ayo melu Nuh wae. Men slamet ngono kuwi ya wis ndengen-ngen ngono kuwi. Wis ndengen ngono. Oh ya wis pokoke tinggal omahe. Agi metu ngono dilalae saka njaba banyune nabrak lawang, lawange minep ya wae. Ha ora iso dingake wong banyune saka njaba kok. Ngangkat lawang sing gedhesuk banyune ya piye ora bakal kuat to ya. Rumangsane ming banyu wundu. Banyu gedhe banget madeg ngatene jero urung ana banyu ning banyu saka njaba lawang lenjoroke lawang piye. Wis arep mlayu jane ning ora iso kaya. Ngomeng gero-gero manut kowe mati iki Pak lho. Sing wedok omong ngono kuwi. Wis. Jan manut kowe wis mati cilaka iki wingi melu Nabi Nuh kek ya cetha wis. Gak sing wedok muni-muni ngono sing lanang mengkur ngoplok waduh mati waduh. Ya mati tenan kerem kok ya. Wono sing iso mlayu entar kae ngetiging golek slamet mlayu entar kae. Oh. Sing lanang sing wedok mlayu arep nyelametke dilalae sing lanang kesandung tiba. Tlebuk ngono. Wes, kegedhen awak kok ya iki gedhe. Undal-undul wae ayo. Bawa enteni ibune aku kesandung sih. Modar lho. Wah, siksa kak warna-warna ngono ki to. Siksa terus ming do meneng wekek mati ngono ora wis panik saking panike warna-warna kok ya keterang ana sing kena ngene, ana sing wis pokoke isin gengsi aku nek melu Nuh selaman iki sengit kok. Tak golek slamete dhewe ngono wis endi sing munggah gunung endi sing mlayu arep golek dataran sing rada dhuwur endi sing menek pepatah ngono kuwi. Wong cetha kaya ngono ning ana sing ora dipituduhi dadi ora ndengen-ngen melu praune Nabi Nuh ya ora ndengen-ngen wong gengsi terutama dedengkot tokoh-tokoh utamane wingi nika. Oh jenenge tokoh utama. Ning ya dengap-dengap tenan. Prau mlaku ngeten niku iki njaluk tulung wis kelep ndab-dib kae ya tak tulungi ngeten niku iki ya wis ora iso. Wis duncali uthik ngono nek cara cah cilik men cekelan empring apa gak arep digeret munggah ngono ya ora iso ya wis ana sing cekelan ngeten niku dilalae gegere gedhedhek kayu. Ya akhire lara ucul keli ngono kuwi terusan pokoke pepak. Wono sing mbah kae praune Nabi Nuh ngulangi men supaya diwiwi ngono malah dilele ketabrak pucuk ngarepe ketenggel ndase kok iki gitu. Wah langsung tewas werna-werna apa. Sak karepe le nerangke to nek ngene iki asline iki. Wong jenenge siksa terus ming ilang blas ra ana cerita, ora mesti ana sejarah.
wong jenengan iki nyeritake jaman lindu kae kahanane werna-werna. Jaman lindu kae nyeritake sing seprene isih urip dengan kahanan sing maneka warna, endi sing wis tekan sawah angon bebek. Kayak lindu kae aku wis ning sawah angon bebek, aku ya kaget. Lho bebek kok ndengok do joget kabeh ngene ngono. Jebul sing jogetke bumine. Sing jogetke jebul bumine. Iki ta warna-warna nika. Ngono kuwi. Ana sing isih nang kolah agi ngeden. Ngono ambyar. Ngono kuwi persis. Banyak cerita yang terjadi ngono kuwi. Oh lah jenengan ora anu kok ya ora cerdas kok ya. Dadi mbayangke suasana kena musibah ya werna-werna ngono kuwi ana sing mlayu entar saka njero ngerti nek kuwi lindu. Wah mlasu klepat metu jebul wuda kater-kater kae. Ora ya ana ta yen ngono kuwi. Walaupun kula ki ora weruh, ora ngarang cerita. Ya ngono kuwi sing kedaten kok ya. Walaupun kula ora nemoni ning kak ngono wong terima info sejarah saka wong-wong sing ngalami, kadang wong-wong sing ngalami, kadang saka tanggane wong sing weruh ngono lho. Nek sing ngarang cerita ki sing celeng kuwi mau murni cerita ora iso ya ora dadi. Kuwi meng anu, meng waton sak ketemune kok ya ora iso wong iki wong sing iman sing meng warke celeng. Slamet numprak pau jawor kaya ngono. Ngakuk-ngakuk kae. Nah kuwi ngarang cerita nek kuwi nek sing tak critake iki terinspirasi kaya dene jaman kita kena musibah lindu. Kawak tingkahe pepak banget, tur nyata kabeh ngono lho. Kena musibah sejajar karo lindu iki banyu bah. Bingunge menungsa kaya ngapa, gilane menungsa kaya ngapa. Pingine le golek slamet kaya ngapa rak werna-werna kae. Nyatane ya bar kae ana berita tsunami ngono ya pepak kok. Nek kene ya mlayu ngalor terus metigi menek ning stadion sing dhuwur dhewe ngono kuwi kok. Kae menek pagere ndengongok. Iki weh ngono kae nang kono kuwi dhuwur saking kudune ana sing mlayu ngalor sak banter-bantere pokoke waton mlayu. Karena ngene tsunami iki saka kidul le mlayu ngalor ngene ngono kuwi. Iki ora ngarang cerita ning memang kenyataan seperti itu. Ana sing tongo-tongo semende wit gedang. Diomongi tsunami ora mlayu tongo-tongo semende wit gedang. Ora gelem, ayo gawe mlayu. Ora engko omahku piye? Sing seneng omah ngono ya ana ya. Ana lho ngono kuwi. Pancen pepak. Lah niki leng aplikasi terinspirasi karo kejadian-kejadian semacam itu terus jadi bayangan cerita sejarah. Ngono kok ya ora mung waton anu, ngaji dhewe waton jeplak ngawur wae jenengan. Ora iso kok ya mikir tenan karo ya ngen-ngen sing memang seperti itu ngono kuwi ya ngen-ngen tenan. Padake mula sakune-une payu kok ya kula iki. Wong ora ngawur kok ya sing do ngawur-ngawur ki mbok tawakno kae do moh. Omong kowe malah ketoke kancane kowe iki omong apa ngono ta. Kok kancane bojone kowe ngono kuwi kok. Kowe iki omong apa ndobos. Bojone wis ra ngandel apa meneh wong liya. Ayo muni yo saiki. Gampangane ngono lho iki.
Wah, tenan akhirnya bismillah. Ada nyebut asmane Allah bismillah. Akhirnya mlaku. Perahu ki mlaku, ya dilale mlakune iki majriha. Majriha nggon lumakune. Mbok larang. Iso mlaku kok ngerti nek kono kuwi iki ana ereng-ereng pegunungan sing kebentuk saka watu iki engko nek nabrak iki bubrah praune iso menggok dhewe ya. Saurunge tekan kuwi kaya terombang-ambing menggok dhewe. Sekarang jak Gusti Allah pengen nyelametke. Mula ning prau iki tetep selamat, apapun tetep selamat wong pengen nyelametke. Nggon lumakune iso wis ora kaya saiki disetir nganggo setiran teko mesin. Dek mbene saurunge ana mesin disetir nganggo angin karena model layar, nganggo layar gumbal kae. Nek niki jan polos mingkur nggon sing arep dienggo nyelametke saka banyu ning lakokke piye ya ora dong. Ming cukup muni ngeten niku. Ada satu sejarah lagi nalika Nabi Nuh ki ngersakake prau iki kon mlaku ming cukup maca bismillah. Bismillah ngeten yo mlaku wong. Alon-alon nek mlaku ora tenanangan. Prau gedene semono ditenanangan. Ya iki ora dilakokke karo emosine menungsa iki menungsa ming temumpang-pang wis ora ngerti apa-apa kok ya. Ming Nabi Nuh dadi sak mlakune mbuh nang endi. Ning sing jelas ora mungkin ngidul ngetan ora mungkin. Ora tekan mundur. Nek ngidul ngetan iki kaya ora prospek ngono lho kahanane iki ora prospek. Nggih, dadi mlakune iki sak karepe. Sak karepe praune ning sing jelas le iso mlaku maca bismillah. Lah dilalai isih ana kewan sing kudu ditulungi. Cara kasarane misalkan manuk niki kudune mabur kok malah meh klelep ngeten niku. Arep mandeg, dindeke ya ming bismillah, mandeg. Rayu mandeg terus nulungi kewan sing ditulungi ngeten niku. Iku kabeh do takjub gumun. Sing bener Nabi Nuh Nabi Nuh tetep utusane Allah. Karena setiap apa sing dikersakake nganggo nyebut asmane Allah diijabahi. Mula apa-apa iki bismillah iki salah satu contoh. Arep mlaku secara umum mbuh nggo montor, mbuh nggo pit, mbuh nggo sikil bismillah. Ngalap contoh sejarah. Mandeg arep medun saka montor, medun saka mobil bismillah. Ya ngono kuwi apik banget kok ya bismillah sih. Kullu amrin hadise ya iki nek kudu nganggo dalil lho Bapak-bapak Ibu kullu amrin dzibalin la yubda'u bi bismillahi fahuwa aqta. Hadise ngeten niku. Saben-saben perkara sing duweni keapian, duweni tujuan apik, duweni kebagusan. Dzibalin. Layub da'u kang ora dikawiti apa perkara iku bismillahi kelawan nyebut asmane Allah fahuwa mongko utawi perkara apik kuwi iku aktongu kepedhot ten rika enten syarah enten penjelasan kepedhot saka berkah lan kepedhot saka rahmate Allah. Pancen ora mingkur sejarah Nabi Nuh Kanjeng Nabi dhewe selalu merintahke nganggo kalimat berita ning ora kalimat perintah. Kalimat beritane ngerti ya saben-saben perkara apa wae sing ngemot keapian kok ora tok awali nganggo bismillah mongko kabeh iki pedhot saka berkah lan rahmati Allah. Nek diteruske ra aja ngatek lali lho kowe do nyebuto asmane Allah. Ana ing dalem perkara apa wae ra terus ngono terus niki interaksi hadis niku ten niku saya. Apa-apa bismillah, harap ngombe sing perkara cilik wae aja lali, minim bismillah, soko lengkap.
Karo dongane ngombe, dongane dahar. Prakteke ngono kuwi ora kok terus mekor simbolis. Kadang donde muslim utawa donde derajat kemusliman ning amaliae kosong simbolise wangun ngono kae ana sih. Nek praktek harian sing nyata ngeten kosong, dadi ning catetan rokib ngaten ora ana. Weh ning nek nggon pencitraan karo ning nggon ning nggon samak jenenge. Wah, kaya apik kae. Nek nggon story iki wah wangun wae. Setelane iki kok Gus Ikdam kok. Nek nggon story wah ngaji Gus Ikdam. Kayak kamoko keterangane Gus Ikdam ki nerangke bektine anak ning wong tuwa. Nerangke bektine anak wong tuwa diupload jebul tujuane itu kuranggo nyindir wong. Le ngangkat story itu ki tujuane ternyata kuranggo nyindir wong. Dheke dhewe ternyata nol ora tau bekti ning wong tuane. Iki ngono kuwi kerep akeh dhewe. Sementara wong radong ngarani kae lho nek posting apik selalu ngaji Gus Ikdam. Lah wong-wong ngalem ning dheke dhewe ra ndek catetan wong ora kok ora nglakoni kok. Ngene iki kerep banget wong do nglakoni ngeten. Dadi seneng pencitraan ning dhek dhewe tuna masalah iki ning catetan malaikate ora ono. Sing donge mbekteni wong tuwa itu gampangane mulyake wong tuwa apalagi wong tuwa wis pikun-pikun. Iki ayo do dimulyake ngono. Iki malah ora tau mulyake ngono. Pokoke piye carane wong tuwa duwe apa ta apa jaluk. Padahal kudune ngekeki iki mah njaluk. Kamoko le nerangke Gus Idam ora ngono kuwi kok posting kuwi ning dhek ra ngamal iki tak jenenge mengkur ndobos kuwi mau jenenge. Menjang ngono kuwi kerep banget. Karena napa atine sing ora pati pas, atine ra pas piye posting ning story, posting ning postingan FB apa postingan TikTok. Atine iki mengarep ngonekke wong, nyindir wong, elek-elek wong, ora sadar nek dheke dhewe iki sakjane ora ngamalke kaya sing diposting kuwi. Ora sadar dadi catetane kosong wong ora ngamalke kok. Padahal keterangane sindirane itu apik banget nek di ngamalke. Ayo kaya sing kula atur iki wong tuwa wis pikun, wis jompo. Biyen kita selalu dituruti, ayo saiki dimulyake aja kok dikekerek. Kekerek dong tok kekerek. Nek cara wedok karo sik lanang ana wong wedok ning lanang mloroti. Ku apa-apa diploroti. Ngantek kathok kuwi ploroti. Entek-entekan. Wong tuwa ya ngono ku piye carane mung diploroti wae. Sing paling parah iki cetha wong tuwa duwe sawah titik panen ngono wae nalika nandur ora tau ngungak, ora tau ngewangi. Ngerti nek wong tuane panen gek wis bareng dilingke mara. Wah wis ramutu blas. Mara nggo wadah. Wono meneh ngerti jadwale wong pancen anu kok ketoke anak iki. Anak iki ketoke kader Dasawisma. Kader PKK. Ngerti ten riku niku ki wong tuane oleh bantuan PKH. Sing bantuane beras, lawu barang apa kae? PKH ta niku? Ngerti nek wong tuane oleh bantuan PKH. Anak iki walah ora tau-taune terus mara. Ning angger ngerti nek iki bar tampa bantuan, mesti mara. Njaluk kok ya. Iki apa piye nek ngono kuwi? Ra ya wis ra mutu blas to.
Kudune iki apa sing dadi duwek ku tak nggo mulyake wong tuwa genti, siap kelangan, siap memberi demi kebaktiane anak ning wong tuwa. Nek niki ora, ning nek mosting jan walah wis pokoke santri. Nek mosting iki santri. Santri zong jenenge. Mbok mending anu tampilan karo kahanane serem. Kaya genthong ngene iki serem. Aning wah mbok dikeki wong tuwa wae waja aja ngekeki pokoke nek niku nggo seneng-seneng terus nek ra duwe kula keki. Wah iki bleger gento ning ati mas. Kuwi tenan nek kuwi blegere gento ning atine wah wis Mas Burhan itu. Sakarepmu. Pokoke ngono kuwi rasa dadak pencitraan dadi wong urip aja seneng pencitraan, dadi wong urip aja seneng praja, dadi wong urip ki pinter ngisi catetane malaikat raqib. Arepa wong do ora ngerti ning malaikat raqib ki gawene sibuk nyateti ngamal-ngamale jenengan. Raqib lho, kula matur raqib lho. Raqib. Kudu ngatit, kok yo ngatit barang. Sing raqib niku. Niku wis Sayyidina Ali ngendika ngono kuwi. Dadi wong ning ngarepe wong ki asor ora ketok, ning ngarepe Gusti Allah mulya luhur. Karena banyak catatan apik di mana catatan apik niku wong liya ora ngerti. Wah niku ikhlase dadine. Wis niki sik kula kliwat kok ya muga-muga diridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah, manfaat faedah dunya akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.